Wali syarat apa? Nyifati Allah sing permanen. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi, zat yang memberi petunjuk, maka sifat ini lazimah abadi ila yaumil. Maka apapun rusak dunia iki tetap akan ada orang baik ila yaumil. Bukan karena orang ini hebat, bukan. Wong zaman rusak kok tetap, bukan. Karena Allah yang Al-Hadi. Sing hebat berarti Allah, bukan kita. Coba kita hidup di zaman akhir. Wong wedok do katokan cekak, fitnah kayak apa? Kayak apa fitnah kita di zaman akhir? Perkara apa dadi fitnah? Jagone ra dadi menteri geger. Nah, jenenge dunya. Jadi jenenge dunya, tapi tetep do soleh. Wong ibadah tambah akeh, kaji lo antri. Del kaji 36 juta. Indonesia ku antri-antri puluhan tahun. Wa qala ta'ala afa hasibtum annama khalaqnakum abatha. Afa hasibtum ono ta nyangka sira kabeh annama khalaqna mestine gawe ingsun kum sira kabeh tak gawe abasan khali ora ana gunane. Masa kamu ngira bahwa penciptaan kalian tuh gak ana gunane? Wa annakum lan nyangka sira kabeh, wa annakum lan kowe nyangka sira kabeh ilaina maring ingsun kowe nyangka la turja'una ora den balekno sira kabeh. Orang yang selalu berpikir bahwa dirinya itu teledor dalam hal toat, padahal Allah selalu baik pada dia. Kalau selalu berpikir gitu, mesti yatawalladu dadi kalahirno minha sangking hadhil fikra al haya wisin. Wa hadza tafakkuru tailah mikir yazidu nambah apa tafakkur fi khaufika ing dalem wedi sira, wedi minallahi sangking Allah taala. Orang yang berpikir demikian terus isin, terus dadekno wedi Pangeran. Wa yahmiluka lan dorong apa iki hada ka ing sira ala laumi nafsika ing atase modo awak sira, mengkritik diri kamu sendiri, wa taubikhiha lan melehno nafsika, wa mujanabati taksiri lan ngeduwi pepeko, wa mulazamati tasmiri lan mulazamah no netepi cangcut. Tasmir mana? Cangcut nopo? Serius nih. Tasmir bahasa Indonesia ini serius. Kalau orang tahu dirinya gegabah pepeko dalam ibadah, kemudian tahu itu disalahkan Allah, pasti dia akan menjauhi taksir itu, sembrono itu, dan selalu nopo serius melakukan nopo ibadah. Mun kula terangno masalah mulai fikratun fi wa'dillahi ta'ala. Terus kita tahu di Quran, di hadis itu ada janji Allah, kemudian ada nopo ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik, kowe wali, sanggepe wali. Wali amatir, wali, pokoknya wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh guys, sing aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren, kitab fikih. Itu kalau ngeritik, kamu kalau mau sholat, iku kudu ono mlayune. Mulane kula nu sering gawe syariat teng santri kula. Pokoke nek ape jamaah, mbuh pira kadare iku ono mlayune. Nggo iling-ilingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu misalnya kowe dipanggil kiaimu terus mlaku sewantai kan koyo ngono kan koyo wong ora peduli no. Nah, dawuhe Mu'in itu sederhana, oleh gawe contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat tuh males-malesan. Artinya fal kasal iku min sifatil munafikin. Malas-malesan adalah sifatnya orang munafik. Jadi kena apa sholat terus sampai angop, terus rokoknya tindak sik sewantes. Nah, iku rontok. Rontok PKI, rontok munafik kan. Wae rontok. Mergo sifat itu sifat yang napa? Munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malasan. Nah, kebalikannya orang baik itu wasari'u ila maghfirati rabbikum. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfirahnya Allah itu kesusu. Kesusu cepet-cepetan. Ngan rata-rata kiai nak mlaku iku banter. Guling-gilingan nak menuju barang apik iku ketok serius. Nah, kiai kok mlakune lon-lon kemungkinan nak ra duit ya ketuan. Ora pati iso ngaji, jare sing anteng-anteng kuwi ana makonane, paham no? Sekali-kali kan sampai ngaji, pas marung ono tat ngaji mlayu nganti nabrak-nabrak wong. Iku insyaallah luwih keren apa? Tapi yo ngawur nganti nabrak-nabrak. Kalau cerita, jadi mulane kadang wong khusuk ora wali, Mas. Kaya kowe nu angel dadi wali. Mergo nek ampe ngaji angop niku ora wali-wali. Mulane iki mareni terakhir iki mareni ya. Jadi tumakninah itu ada batasnya, enggak boleh tumakninah fil khairi. Kalau kebaikan kudu wasari'u ono kesusun. Sebagian ayat kebaikan diredaksikan Allah fafirru ila wa firru ku mlayu. Jadi kan apa ngaji kok lon-lon pe jamaah gak seru, kudu napa? Mlayu. Ana mlayune, ana unsur cepet-cepet. Mulane kadang wong anteng ra dadi wali-wali mergo kenemenen. Paham ya? Iki peringatan ke wong Solo mbek Jogja nih. Nah, bab iki apik wong Madura. Tapi nak hadis لا تغضب apik wong Solo mbek Jogja. Dadi kok plus minus apa? Madura soleh lah kandhani لا تغضب itu paling abot. Ojo gampang muring-muring. Paling abot. Mana kula di santri Madura kata tak kandhani pantangane hadis yang Madura لا تغضب. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan muring-muring. Nah, wong Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Ngalon-alon waton kelakon Muhammadan. Saiki jog ngaji dirubah no. Sing wong Jogja koyo Ruhin barang melayu. Sing wong Madura ora napa? Ora emosi. Jadi ya gak apa-apa, memang kita tidak pernah sempurna. Nah, kula wong Pantura, radi seneng misok wong Pantura niku. Mergo belah no. Tapi ini penting kula aturno. Makanya ndak ada ibadah yang Nabi itu tidak kesusu. Bahkan saking kesusunya Nabi itu pernah ada kejadian dan ini nggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudhu, tapi tayamum yang dekat sama debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang nggak bisa ditiru, tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, "Kenapa engkau tidak menuju air itu?" Jadi, "Saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci." Jadi saking inginnya Nabi nang apa? Nang suci itu sudah yang dekat tayamum saya tayamum. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi. Makanya ini tak peringatkan, kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku ya iso, meniru Nabi itu baru iso. Iso Gus nak niru yang jajal maca kitab koyo aku nak melingkar kabeh. Nah, jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu nggak sampai 100 meter ada air, mungkin nggak sampai 50 meter bahkan. Tapi Nabi itu pas panik, mungkin saking hadirnya pada Allah ingin posisi suci, itu apa itu tayamum. Ketika ditanya, الأمر أسرع من ذلك, urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah ngalami seperti itu, tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudhu pakai pakai Aqua, pakai. Jadi saya pernah di mobil, kemudian saya pas usul, mobil tak suruh berhenti, terus saya wudhu pakai air Aqua. Padahal ya dekat masjid, ya dekat. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh أسرع, butuh melakukan apa sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua, karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana, terus sarung, baru apa? Jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai لفائف apa berlapis-lapis apa pakaiannya. Ya pastinya pas kondisi ideal itu punya لفائف. Ya kayak saya misalnya kan nggak pernah nggak pakai kaos karena orang priayi kan mesti pakai kaos baju. Cuma saya nggak pernah pakai jas, dianggap nganten malah repot. Kalau disungkan, kalau di jas kuat kan. Gara-gara dianggap kiai rata-rata nak ngaji kan aku jas. Karena jaluk kan nggo kiai. Wah, bingung, mbah sing ngekek iku niat sakake, Gus Baha ora nggo jas ora kelar tuku tapi ya ora roh. Niate mbah elek bape ya ora roh. Kemungkinane iku nganggep aku ora kelar tuku terus ngekeki. Itu berarti suudon yang terlembagakan. Kemungkinannya ya saking takzime wae kepengin kiai ini duwe jas. Utawa kemungkinan ini Gus Baha iku lho mau ben dikekno wong ra jelas-jelas ya. Enggak ngerti dan tidak perlu dikonfirmasi ben supaya ngamal. Lah, kiai ini apa lagi wudhu, wong Arab nak lagi adus ning hamam. Hamam iku pokoke dhisik kan ana pemandian umum ya, sekarang sama lah di. Pas di pemandian umum itu beliau ditunggoni santri nih, mulai dulu ya memang ada adat ya, kalau kadang ya tindak itu di daerah santri ini. Aku ora gelem daerah Mustafa lah mlakune gede malah loro kabeh. Jadi bandara itu sing roh terminal A1 ya aku, ndekne tiket ya aku, lha derekno malah aku sing derekno akhirnya. Sembrono. Ah, seloro kabeh tidak. Opo ora roh. Swarga ya ora roh dekne, sebenarnya nak gak tuntun ya ora roh. Singkat cerita, si kiai tadi dengar, "Fulan, saya minta baju," karena yang miskin ini di dalam kamar mandi itu mestinya ya udah. Kiai sudah di kamar mandi, itu bilang ke santrinya, "Cung, baju itu kasihkan satu sama yang minta tadi." Terus kata santrinya, "Ya Syekh, هلا بعد أن غسلت, mbok kamu jangan kesusu, kamu mandi dulu, engkau mandi dulu baru ngasih. Terus kata kata beliau, hati saya pas itu ingin ngasih. Setelah mandi saya selesai, mungkin hati saya sudah rubah, tidak ingin apa? Ngasih. Jadi cepat itu إما takut mati sehingga kamu tidak sempat melakukan kebaikan, وإما takut rubah. Apa? Takut rubah. Kan iso wae pas adus karena mungkin lagi seneng-senenge kena banyu lunga. Barang 200 medit. Kan yo ora roh. Wah, nak pas lomo lakoni wae engko kan iso medit. Atau pas sampai lomo wis mati. Potensi jadi kita ini mengejar waktu, waktu mati dan mengejar berubahnya pikiran apa? Berubahnya apa? Pikiran. Pokoknya walhasil dalam semua kebaikan teksnya Quran tuh ففروا إلى الله, lari. فرار itu maknanya apa? Lari. Nah, itu yang saya minta lah. Jadi apa, tradisi tertentu. Tapi memang tradisi tumakninah itu bagus. Saya hormat sama orang Jogja, Solo, Magelang itu hormat. Tradisi tumakninah itu bagus. Tapi kadang kenemen. Karena ada momen di mana kita harus ke susu. Misalnya kebakaran kan ke susu. Kalau takut kebakaran saja kita harus ke susu, apalagi ini kebakaran rokok, kudu sprint, kudu lari. Ya, jadi ini kita harus fair. Makanya guling-gilingan. Saya tuh sering, saya tuh kalau manggil santri kok kurang lari itu tak marahin. Bukan karena saya ingin bikin syariat. Kalau mau jamaah gitu, sa'i-sa'i samu kudu mlakune iku beda. Makanya sa'i itu kan maknanya mlaku kecil. Itu hebatnya Islam. Tawaf itu kan yang tiga kali pertama itu disuruh romal, romal itu lari-lari apa? Kecil. Sa'i juga sama. Itu guling-gilingan, kita ndak boleh sowan Pangeran dingin-dingin saja. Mangkel loh. Cara Pangeran terus ana wong tawaf ya mlaku mbek angop terus santai. Iku bangune apa ibadah? Kangen aku ta ora kok sak enake dhewe. Nek mlayu kan seru. Apa? Senajan tau wis ketemu Pangeran, Gusti paringi sugih, wis ngono lah pokoke. Ya rada kurang ajar mlayu kesusu jebule jaluk apa? Sugih. Ya eling-eling ya. Jadi ini kula suwun lah. Tapi ora 100 gebut mlaku 120 iku ngawur nah iku. Pokoknya ono kesusune lah, entah berapa kadarnya itu ono. Mergo istilah Pangeran apa? وسارعوا, bergegaslah. Ya apa? Makanya Nabi dulu pinternya gitu. Ada Bani Sulaim, Bani Ghifar itu punya adat tumakninah. Itu sama Nabi dipuji. Adat kamu bagus tumakninah, tapi dikurangi tumakninahnya, kalau dalam kebaikan harus kesusu. Ada daerah yang temperamental. Dikandani Nabi لا تغضب. Ya sama seperti di kita kan. Orang Madura di bab مسارعة إلى الخيرات mungkin bagus, tapi di لا تغضب kurang. Orang Solo, Jogja di tumakninah bagus, tapi di musyawarah kurang. Lah, makanya ini barokahnya ngaji ya dirubah sedikit-sedikit. Maksudnya yang plus minusnya itu dirubah. Karena saya belum pernah menemukan teks orang baik itu diredaksikan tenang, tapi semuanya redaksinya apa? وسارعوا. وسارعوا itu apa? Bergegaslah. ففروا, larilah. Jadi ففروا إلى الله, maka larilah. فروا itu lari apa berjalan? Lari. Supaya maksudnya lari itu tidak harus lari kayak pembalap itu enggak. Pokoknya ada unsur kesusune gitu. Ada unsur bergegas. Dan karena ada etis memang, misalnya saya sebagai sanak dikasih tahu mbak-mbak atau kangkang, "Gus, Ibu sedang gerah," serono sewantai itu kan kayak gak ngergani wong tua. Kudu ono mlayu. Dan di sini ini maka diredaksikan di semua riwayat Nabi itu kalau jalan, وإذا مشى, Nabi kalau jalan itu فكأنما ينحط من صبب ارتقى. Semua diba menerangkan apa? Nabi kalau jalan itu seakan-akan turun dari tangga, maknanya cepet. فكأنما انحط من صبب ارتقى. Jadi Nabi kalau jalan itu cepet. Ya dong ini ya, paham ya? Ngiling-ngilingan. Nah, ciri utama berpikir secara Qurani adalah apa? Kamu mencari sifat-sifat wali Allah. Dan ternyata sifat wali-wali Allah itu مسارعة إلى الخيرات, kalau melakukan kebaikan kesusu, dan sifat orang munafik itu kalau melakukan kebaikan bermalas malasan. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Sehingga kata Fathul Mu'in, kalau kamu sholat kudu ono kesusune, ono nasyate, guling-gilingan kamu biar tidak berkategori munafik. Karena orang munafik kalau وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Kalau sedang mau sholat males-malesan. Nah, intinya gitu cara jadi mufassir, cara jadi pemikir Quran yang baik apa? Sifatnya orang baik dikumpulkan, kemudian kamu ingin diri itu. Sifatnya orang buruk kamu kumpulkan, kemudian kamu menghindari sifat itu. Misalnya Allah cerita Fir'aun, Fir'aun itu penyakitnya apa? استغنى, merasa kumoluhur, merasa tercukupi semua. Itu sifatnya apa? Fir'aun. Tapi sifatnya orang baik itu يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. Sifat orang baik adalah merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa di depan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga keangkuhan itu sifat Fir'aun, merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa adalah sifatnya orang baik. Makanya namanya Habib Abdul Haddad masyhur itu. أنا عبد صار فخري ضمن فقري, itu yang sering dinyanyikan, dilakukan para wali-wali itu apa? أنا عبد صار فخري ضمن فقري. Jadi أنا utawi ingsun عبد kawula. صار ingkang dadi apa فخري kebanggaan ingsun iku ضمن فقري mergo fakir ingsun. Jadi saya ini hambamu, ya Allah, yang sebagai kebanggaan saya adalah saya selalu butuh kepada Engkau. Karena ciri utama orang jelek adalah hidup seakan-akan nggak butuh sama campur tangannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya punya uang pasti senang, punya jabatan pasti senang. Saya jadi menteri mesti beres semua, saya jadi gubernur beres semua. Merasa bisa semua itu من صفات Fir'aun, itu sifatnya Fir'aun. Tapi kalau kamu jadi menteri, jadi gubernur, saya tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Allah. Saya kiai pun tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan Allah. Saya orang baik pun tidak mesti dijamin baik terus tanpa pertolongan Allah, sehingga selalu لا حول ولا قوة إلا بالله. Saya bisa menghindari maksiat ya karena Allah, bisa melakukan taat juga karena Allah. Nah, orang yang seperti ini itu jenis أنا عبد صار فخري ضمن فقري. Saya ini adalah hamba yang menjadi kebanggaanku adalah karena saya selalu fakir, selalu butuh kepada Engkau. Ini penting kalau terangkan, jadi supaya orang terbiasa. Man kalau seneng ngaji ini paling seneng. Kenapa saya ngaji seneng? Karena tadi kebaikannya Allah, nikmatnya Allah saya omongkan. Sehingga dengar orang banyak bahwa Allah itu baik, Allah itu zat yang kita tuju, الله الصمد. Tapi kalau saya jadi wali karena di kamar 40 dino, paling terkenal wali, terus wong salam template itu nggak no, terus untung aku, agama ora untung blas. Lan cara bapak, wali be ulama itu mulia ulama. Wali itu nak terkenal wali paling banter wong sowan nggo gula, sing untung dekne. Tapi kalau ulama menerangkan kebaikan, orang dengar semua, akhirnya Islam menjadi syiar. Mana podo-podo dadi wali, ulama ambek wali ku ya dhuwur ulama. Mbok ambek kowe dhuwur kowe, mergo ora ono makome dadi. Terbangnya kan cepet kaya kapuk, tapi cebloke tok laut. Wong nek ora di makom iku kaya kapuk. Terbangnya cepet, tapi gak tahu jatuhnya di mana. Dieling-eling ya, dados kula suwun sanget. Selama ini adat kita buruk. Nak nyongko anteng iku apik, juga anteng في الخيرات. Ketika kebaikan pun respon kita anteng, tidak boleh. Dalam kebaikan harus musaroah, ada? Harus apa? Musaroah. Musaroah itu kesusu. Nah, itu makanya filosofinya apa? Kalau tawaf pertama juga kon cepet sa'i, namanya ya sa'i. Sa'i maknanya apa? Lari-lari kecil. Jadi kalau bahasa Arab itu مشى يمشي مشيا itu jalan biasa. Kalau سعى يسعى سعيا itu jalan agak lari. Makanya darani sa'i. Kau oleh sa'i kok leha-leha, ora oleh. Tapi aja terus numpak skuter balapan yo aja. Kula bingung mbek wong saiki. Nah, wong sepuh numpak skuter pantes, saiki sing nom-nom lah do numpak skuter. Terus nek sing wengkek pasangan suami istri skuteran pun tuaf. Aku wis kode malaikat yang barno aja tompo. Mangkel wong. Lagi ini sing hafal Quran ngalim diselipi ya perkara ada kono kanggo skuter. Aduh, maten. Jek enom, nak tuwek no tak malu. Jek enom kan. Iku wajib mbok pasutno kan. Pasute wong fakir mandi yakin. Wah, enak wis yo terlalu, senajan to sah yo tapi terlalu jek enom. Padahal kebalapan seruwet pasti. Iya, karepe Arab Saudi ngono diolehno. Cara kula penguasa Arab sing tuwek tok meh mati tak oleh, sing nom-nom tak tutuki ngono. Tapi yo pancen yo sana saya sah, sekedar sah, sah. Tapi terlalu. Mosok sowan pangeran nganggo skuter muter. Aduh. Nah, sembrono. Yo coba lakoni yo, awas yo. Kecuali kowe tuwek meh mati wis ngono. Tuwek tok ora meh mati yo aja. Aneh-aneh. Ya maksudnya kesusu ora ngono iku. Tok budi wae. ومنها أن تتفكر nggih. Eling-eling nggih, pokoke wau nggih napa sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم. Tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho mbek qodo qodar. Itu kudu ceria. Lho, kula ini sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek qodo qodar. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ora iso susah. Di murid ora jelas ora iso susah. Saking apa? Nah, kiai kan susah. Aku di murid wae, Gus, tuwa kita ora jelas. Oh, goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji nggo kitab wis hebat. Ana wong ngrungokno ngaji wis hebat. Ana wong ora paham tekone majelis wis hebat. Lah, nek paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nak ana penikmat ngaji paham biasa, ini gak paham kok teko. Wae guyu iso. Wah, iku hebat iku, hebat, hebat. Hebat. Nah, ana menteri dilantik guyu wajar, lho ora menteri ora apa kok guyu guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline, saking gedenge wis. Pokoke seneng ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim walam, ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho, kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasibe piye, putuku nasibe piye. Tapi aku anggere eling, saya ada ya karena Allah dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, Ya, ada orang mesti masalah kamu. Pas minta itu karena tomak kamu, hazzun nafsi kamu, serakah kamu, tapi tak nggak tahu diri, pantas ta ora dengan permintaan. Kayak gue misalnya dungo jadi wali, iso ora tersinggung. Bocah tau tirakat tau jaluk jadi wali. Tapi gak dungo ya Allah tersinggung. Kere ora tau dungo. Jadi orang kalau tidak wali itu sudah keliru terus. Jadi bukan di sepuro, tapi tak kira itu akeh. Ya jajal gitu, koyo wali kok Syekh Abdul Qadir Jilani. Kira-kira Allah tersinggung apa nyembah? Kira-kira tersinggung. Tapi misalnya kira tahu dungo kepengen kau Imam Syafi'i, Allah tersinggung. Bocah ora idola. Ya terus piye, Gus? Artinya gini loh, ketika manusia mengatakan mampu-mampu, itu ada sekian hal yang manusia itu tidak ikut melakukannya, tidak ikut menciptakannya. Saya kowe nyupir, supiran enak, punya pengalaman, tidak kecelakaan karena apa? Nyupir kowe enak, mobilku normal. Mobilmu normal lah, tabrak mobil ya mabuk ya apa? Nah, di sini ini manusia dituntut, diingatkan terus, kamu itu butuh Allah, rahmat Allah itu yang melindungi kamu, bukan keahlian kamu, bukan kecakapan, karena tanpa itu semua tidak bisa, semuanya Allah. Ya, tapi manusia tadi gara-gara misalnya tadi mobilnya normal, dia punya keahlian nyupir, terus mengklaim kalau keselamatan dia itu karena hati-hatinya dia, karena mobilnya normal. Padahal ada sekian catatan yang menjadikan dia selamat dan semuanya itu kudrohnya Allah Subhanahu wa Taala. Misalnya gak ditabrak wong mabuk, gak ono gempa, gak ono bumi merekah. Misalnya kita pintar nyopir lah, terus bumi mangap, terus kita templung nggak apa-apa. Pemenang daerah-daerah kayak ya ora usah tak sebut nomor orang. Kira tau muka siapa ya, mari tak sebut nomor yang ngeri. Intinya Indonesia ora aman, tapi kita tenang aja, satunya ora aman kabeh, ora sing aman. Ora usah kuwatir likuifaksi, ora usah kuwatir meteor jatuh, kabeh ya potensi, no? Potensi semua. Sehingga ini sedikit saya ijazahkan. Suatu saat kata Rasulullah, saya ya Mu'ad melihat kamu hanya sejengkal di depan para ulama ketika nanti di akhirat. Terus Mu'ad tanya, Rasulullah tanya, "Kenapa kamu hanya satu jengkal dengan derajatnya para ulama ketika sowan Allah?" Terus jawabnya Mu'ad, "Kamu punya amal apa?" Terus jawabnya Mu'ad, "Ya Rasulullah, saya tidak pernah melangkahkan satu kaki, kecuali saya tidak pernah yakin apa bisa melangkahkan kaki yang satunya. Dan saya tidak pernah mengunyah satu makanan, kecuali saya juga tidak pernah yakin apa bisa menelannya. Dan saya tidak pernah bernafas satu nafas, kecuali saya tidak yakin apa bisa nafas berikutnya." Saking dia tergantung ta'aluk semuanya sama kudrohnya Allah Subhanahu wa Taala. Kalau kita-kita ini kan sok kalau makanan sudah di depannya kayak kayak pasti bisa makan. Kalau dia sudah sehat, jalan seakan-akan pasti bisa meneruskan. Padahal 0, sekian detik, gue mlaku dihantam mobil ya selesai. Misalnya stroke ya selesai, tidak bisa jalan. Sehingga para wali-walinya Allah itu orang yang في لحظة من لحظات, setiap apa kedipan dia, setiap perilaku dia itu hanya ta'alluq ambek Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang disebut يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. Nah, kemudian resiko makom ini, ya semua makom tak ada resikonya. Resiko makom ini itu biasanya dia lupa doa. Kenapa lupa doa? Karena doa itu terdefinisikan. Tak warai ilmu hakikat harus rumah no, serap paham lah, tak ulang no. Ya, resiko ilmu saya ingatkan. Ilmu itu kan ada dua. Ada ilmu yang karena didefinisikan. Dan itu akhirnya menjadi masalah. Sebenarnya ilmu itu tidak perlu definisi. Kedua, ilmu yang kita rasakan. Misalnya gini, kalau sama saya tanya, kamu pernah nggak minta jadi punya uang banyak? Nggak tanya, pernah nggak minta? Terus artinya minta itu apa? Terus kita mendefinisikan, menengadahkan tangan, bilang, "Ya Allah, saya minta uang banyak, saya minta ingin beli mobil." Itu namanya apa? Tidak jauh saja. Doa kan? Itu kesalahan kita. Kesalahan kita mendefinisikan doa itu misalnya menengadahkan tangan dan memohon dan menyebutkan permohonannya. Permohonannya itu terus disebut doa. Nah, tapi kalau menurut Allah, sistem tubuh kamu yang menghendaki punya mobil, sistem tubuh kamu yang ingin punya uang banyak, reaksi tubuh kamu yang terhinakan karena ditagih orang atau butuh uang. Ini menurut Allah ya sudah kamu itu peminta-minta. Saya ulang lagi ya. Sehingga menurut Allah kamu minta tidak minta ya tetap berstatus peminta, pengemis. Nah, orang-orang yang sudah wusul, meskipun itu kondisional ya, tidak selalu. Itu ya dia pikirannya menengadahkan tangan apa enggak ya sama saja tubuhnya merasa minta, sehingga dia tidak perlu mengekspresikan minta. Nah, terus orang yang fikih bilang seperti itu tuh sombong, wong kok gak tau dungo. Sebetulnya keliru vonis orang fikih. Bagaimana mungkin dikatakan sombong? Dia reaksi tubuhnya, elemen tubuhnya sebetulnya meminta. Dia tidak berkategori meminta karena ilmu kadung didefinisikan kalau minta itu yang seperti ini. Itu kan lama. Nanti kalau suatu saat Indonesia yang kuasa itu terlalu NU atau terlalu yang tidak NU, lama-lama ada definisi. Misalnya yang dikatakan tahlilan itu apa? Ya bid'ah, Nabi tidak pernah tahlilan. Sahabat gak pernah nahlili Nabi, malah nanya Kanjeng Nabi, Nabi jadi tahlil. Mana nih tahlilan jalukno sepuro mayit, Kanjeng Nabi jalukno sepuro. Sehingga dengan tradisi itu tahlil itu masuk definisi bid'ah karena nggak pernah dilakukan sahabat dan para tabiin. Ya salahnya kamu definisikan. Tapi kalau udah kamu definisikan, sing diarani tahlil ya mau لا إله إلا الله. Terus mungkinkah satu bacaan لا إله إلا الله dilarang? Wong ra oleh maca kalimat tauhid. Jadi misalnya tahlil, tahlil itu lafadzno kalimat tauhid. Mau ketok ya ora ora iso dilarang, tapi nak tahlil itu mitung dinane mayit koyo budo, samane kriminal. Enak. Ya sudah seperti itu. Makanya banyak orang salah itu karena ilmu kadung didefinisikan. Nah, definisi itu sebenarnya tidak mengikat dalam banyak hal. Ini penting saya utarakan. Ya karena seperti itu. Makanya itu masalah-masalah besar antara kita dan firqah-firqah yang lain, masalah ahli sunnah, terus masalah yang lain dan memang ya sudah seperti itu. Ya saya ulang lagi ya. Ketika Nabi Ibrahim mau dibakar Namrud, itu masyhur cerita itu. Dan kemudian jadi Nabi namanya Habib Syekh. Habib Syekh itu sebetulnya hanya ngutip Habib Abdul Haddad. Jadi syair itu sebenarnya ada di Diwanul Haddad. Apa? Diwanul Haddad. Diwanul Haddad itu syair-syair Abdul Haddad ketika beliau wusul, beliau mukasyafah. Terus bagian dinyanyikan Habib Syekh, terus jadi populer. Saya ulang lagi ya. Tubuh kita, misalnya kamu lapar, perut kamu kan mereaksi minta makan. Andaikan kamu itu Tuhan, kan kamu tahu bahwa perut kamu itu minta makan. Tanpa kita bilang, "Ya Allah, saya minta makan," Allah tahu kalau reaksi tubuh kamu minta makan. Sehingga orang yang tidak minta pun asal makomnya makom yang ekor, mengakui kalau dia butuh, ya namanya sudah minta. Tapi fikih kadung mendefinisikan sing darani minta itu hanya madhep kiblat, terus menengadahkan tangan dan sebagainya. Ya sudah, kita sebagai orang pengikut ya yang ikuti fikih, yang ikuti tasawuf, sebetulnya itu definisi yang sepihak. Sehingga ketika Nabi Ibrahim mau dibakar Namrud, masyhur itu cerita itu. Beberapa hari, mungkin bulan-bulan, orang disuruh Namrud cari kayu sebanyak-banyaknya. Ketika kayu sudah terkumpul mungkin satu lapangan, Ibrahim mau dibakar. Pegawai ini Namrud itu bingung caranya nguncalo Ibrahim. Itu saking gede nih, napa? Api. Nak diuncalo kok adoh itu ra tok tengah. Nak diparekno itu kepanasan. Masyhur. Terus setan zaman itu orang akeh, tadi ya setan tenan. Saya kan duplikatnya sakit, tadi setan ra tau muncul. Wong duplikatnya wis napa? Akeh. Singkat cerita, setan itu muncul pura-pura jadi manusia, terus ditemukan manjaniq. Manjaniq ya semacam ketepil besar yang jadi mana ya, dari kiai-kiai tetep itu haram mergo penemune setan. Jadi ini tuh. Tapi nak manjaniq penemune setan itu betul. Walhasil terus dibikinkan satu manjaniq semacam ketepil besar, terus Ibrahim dilemparkan ke api lewat apa, ketepil tadi, idenya siapa? Setan. Nah, ketika di tengah api itu unik. Kata malaikat Jibril datang terus tanya sama Ibrahim, "Ya Ibrahim, apa kamu butuh saya? Butuh. ألك حاجة, apa kamu punya kebutuhan?" Jawab Ibrahim, "لا, saya tidak punya kebutuhan. أما إليك فلا," kalau ke kamu ndak. Karena kamu makhluk, apapun keren kamu Jibril, tetap kamu makhluk. أما إليك فلا. Ndak, maksudnya butuh ke Allah, nanti saya nyampaikan. Malah dinya Nabi Ibrahim, kalau Allah tidak usah kamu sampaikan, ya sudah tahu. Gua ambek Jibril. Oh, nak kowe ditekek mana? Ya, saya ulang lagi. Apa kamu punya kebutuhan? Ya? ألك حاجة لا أما إليك فلا. Kalau ke kamu ndak. Ndak, maksudnya butuh ke Allah. Nanti saya sampaikan. Karena Jibril yang mentang-mentang dekat sama Allah dan tukang memberi informasi. Saya kata Ibrahim, kalau ke Allah sih nggak perlu kamu. Dia sudah tahu. Nah, itu terjadi nazamannya Habib Abdul Haddad masyhur itu apa? حسبي من سؤالي علمه بحالي. Jadi cukup ilmunya Allah itu menjadikan saya tidak perlu minta. حسبي من سؤالي علمه بحالي. Jadi ada kondisi tertentu yang para wali itu, saya ulang lagi, kondisi tertentu yang para wali itu ya tidak minta. Tapi kalau itu ditiru jenengan semua, ini jadi keangkuhan. Kenapa? Wes ora donga, tangane ditengadahno, atine ora eling Pangeran, kan akhirnya ra jaluk tenan. Itu aja niru wali-wali. Nah, wali-wali itu kan misalnya tangannya tidak menengadah, tapi semua sistem tubuhnya merasa butuh sama Allah. Saya itu pernah ya, tapi itu kondisional dan saya juga ngulang tidak mesti bisa. Ketika saya umroh itu pernah saya ada satu kondisi itu doa ya di putaran pertama kok. Di putaran pertama saya berdoa ya agak banyak di Multazam. Putaran kedua mau berdoa sudah tidak berani lagi. Sampai ketujuh. Hari kedua ya tidak berani, hari ketiga nggak berani. Nah, seperti itu tidak bisa dibuat-buat, meskipun saya juga agak ingin. Tapi ya pas itu ya nggak bisa. Gara-gara itu korban kitab Hikam, ya kitab Hikam yang terkenal. Kitab Hikam itu pernah cerita gini. ربما دلهم الأدب على ترك الطلب. Terus di antara makalahnya itu وإنما ينبه من يجوز عليه الإغفال. Tapi kamu jangan niru, dosa kan. Tapi jangan ingkar ilmu ini, tambah dosa oke. Jadi niru ya dosa, ingkar ya dosa. Jadi ada seorang wali, kata Hikam, kadang-kadang seorang wali itu mau doa diulang itu sungkan. Kenapa? Yang perlu diingatkan tuh yang potensi lupa. Allah kan masih ingat doa kemarin. Lalu gara-gara saya sebelum umroh itu mensinau kitab Hikam, agar aku dulu, ya Allah, sing tak dongani ini ejek eling kok tak elingno meneh. Jadi وإنما ينبه من يجوز عليه, yang bisa diingatkan hanya orang yang potensi lupa. Sementara Allah tidak akan. Tapi kan akhirnya doa eling. Ya Allah, kayak kemarin. Hari ketiga, ya Allah, kayak. Makanya menurut saya ilmunya orang hakikat itu juga ada sisi kriminalnya karena ya tadi. Tapi kamu ingkar ya keliru. Memang ya memang Allah nggak mungkin lupa, ngapain kamu ingatkan? Makanya menurut saya Allah itu mangga terbaik, benar-benar Rahman Rahim. Mestinya nak Allah terbaik itu mau bedino malah ngamuk. Lah, aku lahir tapi mbok ilang eling toh. Tapi Allah ini maklumi ya, dengan kekeliruan kita ini kan selalu keliru. Dungo terus ya keliru sebetulnya. Karena seakan-akan kan mengingatkan seseorang yang mungkin lupa. Wong Allah tidak pernah lupa kok, kamu ingetin terus. Atau kamu menggurui Allah, yaitu ya Allah, nang sebadani kalau di duit akeh, padahal nggak mesti maslahat bagi kamu. Duit akeh ora mesti maslahat bagi kamu. Maka ada sekian contoh yang wali itu dibully Pangeran. Saya sering cerita, banyak cerita wali itu dibully Pangeran. Digarap ya Pangeran. Ini gara-gara salah itu. Saya pernah cerita dan itu ada di Hikam, betul, di kitab itu. Itu ada. Ada wali itu tukang hamal. Hamal itu manol di pasar, itu tukang angkut. Jadi kalau ada orang bawa barang berat diangkut dia, terus misalnya ke, kalau dulu mungkin ya ke kereta atau ke, singkat cerita, terus diupahi. Setelah dapat apa dia pasti pulang karena dia hanya butuh makan satu piring, karena dia tirakat makan satu piring untuk ibadah 24 jam. Singkat cerita dia ngeluh, "Ya Allah, kamu tahu, engkau tahu saya ini pecinta engkau. Saya ini hanya butuh makan satu piring untuk kuat sholat. Tapi kenapa harus jadi juru manol? Berilah saya rezeki yang tanpa kerja." Nah, selang sekian hari dia dituduh maling. Terus di penjara, terus dapat rezeki tanpa kerja. Dia terus, "Ya Allah, kenapa jadi ya gini? Kan kamu minta rezeki tanpa kerja." Ya itu penjara itu rezeki tanpa kerja kan. Jadi Allah memperlakukan para walinya itu memang unik. Ya kadang dibully. Sehingga dalam cerita-cerita kenabian, kata Qadhi Iyad itu, nggak ada orang yang sering dibully Allah kayak nabinya. Karena nabi itu orang yang dicintai Allah. Jika salah sedikit saja itu, coro Pangeran, coro coro kampus itu digarap, pokoknya diboncong, salah sedikit. Misalnya begini, Nabi Yakub itu kan nabi. Dia mungkin, nyuwun sewu, gak tersadar nyembelih apa itu, anak sapi itu di depan indukannya. Ya beliau mungkin spontan saja, Pak. Kalau kamu yang melakukan pasti tidak ada hukumannya karena Allah dapat peduli sama kamu, sudah lah. Artinya nggak peduli, salah pantas, saya nggak jelas ya gitu. Tapi ini nabi. Ketika itu terus ibu indukannya sapi tadi, "Ya Allah, Yakub itu kekasihmu. Saya tidak berani sama dia karena dia kekasih. Tapi saya tetap menuntut keadilan. Dia harus merasakan susahnya dipisah dengan anak. Meskipun dia tidak nuntut rasanya roh anak sebelah itu tidak ada ekstrim itu. Sapinya itu hanya nuntut, ya Allah, dia harus merasakan sakitnya terpisah dengan anak." Akhirnya Allah menciptakan Yakub mengalami terpisah dengan Nabi siapa? Yusuf. Itu kalau kata Qadhi Iyad, itu kalau yang melakukan tidak Nabi, pasti nggak dibully Allah, dibiarin. Karena Nabi ini yang melakukan. Nah. Terus ini Nabi Yusuf lagi, malah rasa daftar wali berat. Nabi Yusuf itu di penjara itu karena terdolimi apa karena memang dia salah? Terdolimi. Dan Nabi Yusuf itu Nabi. Nabi Yusuf itu Nabi betul memang benar-benar. Meskipun ganteng dia Nabi. Syaratnya Nabi ganteng, kira-kira mlebu. Nabi itu harus ganteng, nggak boleh. Nabi elek ora oleh. Karena Allah isin di kekasih, oh keriting elek. Ya di selera tadi. Kabeh Nabi mesti yang paling ganteng di kaumnya, yang paling nasab. Nggak boleh Nabi kok pesek, keriting, enggak boleh. Tapi kalau sudah jadi orang soleh boleh kan. Tapi kalau Nabi tidak boleh. Enggak. Nabi Yusuf itu ganteng. Masyhur kan cerita Nabi Yusuf dengan siapa? Zulaikha. Dan belum ada orang dalam keadaan darurat masih cerdas kayak perempuan. Jadi singkat cerita, ketika Yusuf diajak Zulaikha selingkuh gak mau kan keluar dari kamar. Delalah kebetulan وألفيا سيدها لدى الباب. Itu si Zulaikha tadi spontan langsung bilang, "Wahai suamiku, apa hukuman orang yang ingin menodai keluargamu?" Itu wong wedok. Padahal dia agak terencana, dia pun nggak bayangkan kepergok suaminya. Itu dalam keadaan kepergok itu masih cerdas. "Suamiku, apa hukuman orang yang mau menyelingkuhi keluarga Anda?" Singkat cerita suaminya murka, terus Yusuf di penjara, terdolimi. Ketika di penjara, kemudian Yusuf punya keahlian mentakwil apa? Mimpi. Kan tadi suaminya Zulaikha itu tidak sampai raja ya, kira-kira PM atau menteri lah. Raja itu punya mimpi yang bisa nakwil itu hanya Yusuf. Singkat cerita terus utusan raja datang ke Yusuf dan takwilan Yusuf terbukti benar. Tapi Yusuf ini seorang nabi, saya ulang lagi, Yusuf seorang nabi dia, tapi ya manusia. Bilang gini ke utusannya, "Coba bilangkan ke raja kamu, di penjara ini ada orang yang di penjara secara terzalimi, yaitu saya. Tolong laporkan ke majikan." Itu Allah tersinggungnya itu bukan main. Nabi kok lapor makhluk. Itu tersinggung. Nah, aku kan gak piye. Kowe ngajakno proposal ya ora piye-piye. Wis pokoke Allah mek kowe wis ora piye-piye. Wong sampean swargane ya ora langsung wae ngono. Pokoke kira-kira kan sudah gak, udah tidak perlu ditegur. Makanya فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Maka Allah mentakdirkan utusan raja tadi itu lupa melaporkan peristiwa Yusuf ke raja tadi. Sehingga raja nggak pernah dengar kalau ada orang di penjara karena Allah tersinggung. Wong kowe iku nabi kok lapore ambek penguasa. Ngono tok iku wis Allah tersinggung. Karena dia nabi, nggak boleh nabi lapor makhluk. Jadi Allah itu dengan nabi itu sangat-sangat sensitif. Apa? Sangat-sangat sensitif. Ya begitu. Terus kita yang terkenal, meskipun ini nggak ada di Quran, Nabi Musa. Nabi Musa itu pernah sakit gigi. Karena dia mentang-mentang kalimullah, orang yang sering komunikasi dengan Allah, minta, "Ya Allah, tolong tunjukkan obat gigi saya itu apa." Singkat ini sama Allah dikasih tahu, kamu ngunyah suket ini gitu, rumput ini kamu kunyah, nanti pasti sembuh. Karena resepnya dari Allah ya pasti mujarab, kan nggak ke dokter. Singkat cerita dikunyah terus sembuh. Suatu saat dia sakit gigi lagi, nggak konsultasi lagi karena masih punya resep tadi, kopian apa? Resep. Nah, dia datang nyari suket yang sama, dikunyah, tambah sakit. Tanya sama Allah, "Ya Allah, ini kan resepnya yang sama, kenapa tambah sakit?" Kata Allah, "Kamu itu kekasihku. Ora nak sing ngobati ku aku, ra suket sembrono." Semenjak itu Nabi Musa tidak pernah resep lagi, sudah. Andaikan itu kamu, pasti Allah juga nggak tersinggung. Makanya kata Qadhi Iyad, kenapa para nabi sering ditegur itu bukan karena Allah murka, nabi itu beda. Jadi kesalahan kecil atau apa-apa yang menurut kita ada salah itu untuk nabi salah. Makanya di ahli sunnah ada kaidah apa? من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين. Pernah dengar kaidah apa? من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين. Sesuatu kalau dilakukan umumnya orang itu hasanah atau kebaikan, tapi kalau dilakukan para nabi itu salah. Karena apa ya? Saking dekatnya dengan Allah. Saya ulang lagi apa? من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين. Jadi nabi itu beda. Nah, para nabi itu orang-orang yang mengalami fakir yang doa resmi kayak kayak siapa tadi? Definisi fakir ya sering. Kayak definisi orang tasawuf yang sering. Sehingga ketika Nabi berdoa ya memang secara disiplin ilmu yang namanya berdoa ya minta Allah dengan mengadahkan tangan. Ketika nggak berdoa, karena Nabi sadar Allah tidak perlu diingatkan lagi, pasti masih ingat. Gitu. Jadi dua-duanya benar terus. Makanya Nabi itu لم يزل في الترقي, Nabi itu selalu naik derajatnya. Karena pas minta ya benar, pas tidak minta ya. Tapi kamu jangan niru, dosa kan. Tapi jangan ingkar ilmu ini, tambah dosa, oke. Jadi niru ya dosa, ingkar ya dosa. Jadi ada seorang wali, kata Hikam, kadang-kadang seorang wali itu mau doa diulang itu sungkan. Kenapa? Yang perlu diingatkan itu yang potensi lupa. Allah kan masih ingat doa kemarin. Lalu gara-gara saya sebelum umrah itu sinau kitab Hikam, agar aku dulu, "Ya Allah, sing tak dongani ini ijek eling kok tak elingno meneh." Jadi وإنما ينبه من يجوز عليه, yang bisa diingatkan hanya orang yang potensi lupa. Sementara Allah tidak akan. Tapi kan akhirnya doanya eling. "Ya Allah, kayak kemarin." Hari ketiga, "Ya Allah, kayak." Makanya menurut saya ilmunya orang hakikat itu juga ada sisi kriminalnya karena ya tadi. Tapi kamu ingkar ya keliru. Memang ya memang Allah gak mungkin lupa, ngapain kamu ingatkan? Makanya menurut saya Allah itu mandat terbaik, benar-benar Rahman Rahim. Mestinya nak Allah terbaik, itu mau bedino malah ngamuk. Lah aku lagi tapi mbok ilang eling dong. Tapi Allah itu ya maklumi ya, dengan kekeliruan. Kita ini kan selalu keliru, dungo terus ya keliru sebetulnya. Karena seakan-akan kan mengingatkan seseorang yang mungkin lupa. Wong Allah tidak pernah lupa kok kamu ingetin terus. Atau kamu menggurui Allah, yaitu ya Allah nang sebadani kalau di dia, padahal nggak mesti maslahat bagi kamu. Dia orang mesti maslahat bagi kamu. Kalau kamu turun terus, pas minta itu karena tomak kamu, حظ النفس kamu, serakah kamu, tapi tak nggak tahu diri pantas ta ora dengan permintaan. Kalau gue misalnya dungo dia jadi wali, iso apa tersinggung. Bocah tau tirakat tau dia harus jadi wali. Tapi gak dongo ya Allah tersinggung. Kere ora tau dongo. Jadi orang kalau tidak wali itu sudah keliru terus. Ya bukan disepuro, tapi tak kira itu akeh. Ya jajal gitu nggak wali kok Syekh Abdul Qadir Jilani. Kira-kira Allah tersinggung apa nyembadani? Kira-kira tersinggung. Tapi misalnya kita tahu dongo kok pengen kau Imam Syafi'i, Allah tersinggung. Bocah ora di idola. Lah terus piye, Gus? Ya piye, piye, kadung salah biasa wae wis. Wis bakat salah no. Bakat salah. Wis dongane sing gampang ae mesti bener. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Tak pernah punya kitab dan kitab itu menurut saya luar biasa. Bahkan ketika adu buli itu, adu cara mahasiswa itu kayak pelonconan itu. Nabi sama Nabi, Pangeran itu dan itu sekali yang satu salah melakukan disiplin ilmu, Pangeran itu degradasi. Dan Allah memang mengancam gitu. Kalau kamu melanggar ini, لأهبطن من ديوان النبوة. Nanti لأمحون من ديوان النبوة. Kamu saya hapus dari buku kenabian. Tes-tesannya ya lucu, biasanya begini. Kata Nabi Musa kan ditanya, ketika dia khutbah ditanya orang, "Siapa orang paling alim ya Nabi Allah? Sekarang orang paling alim itu siapa?" Nabi Musa jawab, "Saya," kan. Ya itu Allah tersinggung karena wong kok berarti ini ngono. Tapi ada kan Nabi Musa kok jawab Fauzi, itu salah, oh tambah salah meneh. Atau enggak Fuhen, malah salah meneh. Tapi jawab Musa ya salah. "Saya, Gusti, saya," kan. "Orang paling alim siapa?" "Saya." Allah memperingatkan Musa, ada seseorang yang lebih alim ketimbang kamu. Coba kamu harus ketemu dia. Ketemu, tinggal cerita, ketemu Nabi siapa? Khidir. Terus dalam tiga sesi ini, tiga babak ini, buli-bulian. Nabi Khidir itu dalam tiga babak ini selalu kelihatan salah. Di antaranya adalah, kalau sekarang ya mungkin di gonceng sepeda motor atau perahu kalau dulu, yang menggratisi dia numpangi sepeda motor malah spionnya dicopot gitu. Spionnya dicopot, dirusak. Tapi Musa kan terus jadi gratisin malah merusak yang motornya yang apa? Menggratisin. Nabi Khidir masih tenang. "Kamu tidak paham." Ya Nabi Khidir mesti di "Kamu tidak paham." Itu kata kata syurrahul hadis termasuk Ibnu Hajar al Asqalani bilang ini. Setelah itu kedua membunuh anak kecil. Musa tambah marah. "Anak yang belum punya dosa kok kamu," sampai tiga kali ada tiga peristiwa. Itu kata syurrahul hadis. Andai kan Musa kok diam tidak protes, maka dia akan disalahkan Allah. Karena dia berarti membiarkan kemungkaran di depan matanya tanpa reaksi. Jadi sebetulnya ketika Musa berontak itu Nabi Khidir, Nabi tenan itu. Jadi itu kan unik. Tapi berontak yang disalahkan. Jadi angel, sandi tes-tesan jadi Nabi itu angel. Misalnya kalau Nabi Musa itu kayak model santri Jawa Timur, Nabi Khidir salah, nggih derek mawon. Ya ora nabi, nabi jero barang mungkar. Meneng ae. Berarti yo nabi goblok ngono kira-kira. Makanya memang Musa harus konsisten seperti itu, harus demo terus. Kayak saya misalnya sebagai kiai fakih, kiai, ya harus seperti ini cara mulang saya. Nggak boleh saya misalnya terus anut mulang terus tawadu, meneng, terus karu-karuan. Jadi andai kan Musa kok tidak protes itu malah salah. Ya memang harus. Dan itu Nabi itu Nabi tenang. Makanya Nabi itu akhirnya respect. Tidak ada hati sebaik kamu, Musa. Risi, risi itu gak nyaman ketika melihat kemu. Jadi itu punya poin. Tapi lucunya Nabi itu yang jalan. Tak ada rasa kok main takok. Tapi harus disalahno. Ya aku dari Nabi Musa. Ya jajal, gawe peristiwa meneh aku tak sabar rata kok. Bareng kon jajal nih. Bareng dijajal ya protes meneh. Bareng protes meneh, tinggal satu kali kesempatan. Kowe takok meneh, wis ora dadi muridku. Dikasih kesempatan lagi, ya protes meneh dek. Tapi itu justru itu menjadi kelebihannya Nabi Musa karena syarat seorang nabi adalah المسارعة إلى إنكار المنكر, kata Ibnu Hajar Al Asqalani. Syarat seorang nabi adalah secepat mengingkari sesuatu yang mungkar. Gak boleh. Iya toh kan misalnya kita jadi murid terus gurumu itu gandeng artis atau gandeng penyanyi dangdut. Dia derek mawon. Jadi guru bener, iya kok. Tapi kalau ngomong guru tersinggung. Ora hikmah itu. Eh kan bingung toh. Di guru ini kan bingung toh. Misalnya kayak di guru jadab, dorong jadi murah mau. Gurumu gandeng penyanyi dangdut. Reaksimu piye? Jadi saya takut. Ayo loh, nak elek kan gak iri. Biasanya nak elek itu nak iri. Sekarang Pak. Sing ayu, sing potensi iri. Kira-kira reaksi kamu itu milih derek mawon apa berontak? Boleh? Oh, nak gurumu wong alim, mesti nak pasti meneng. Muridku goblok, tidak sensitif. Roh barang mungkar dilakukan di depannya kok tidak reaksi, tidak protes, ya, geblek tenan. Tapi lucunya guru mau nak protes ya. Gak duwe akhlak gitu. Guru lagi senengnya kok ora oleh. Nah, Nabi itu kan bully-bulian. Jadi Nabi Khidir dengan Nabi Musa itu tebak-tebak. Karena dua orang ini sama-sama kekasih Allah. Itu Nabi Musa justru barokahnya itu dia tidak pernah klasemennya di bawah Nabi Khidir. Semua ulama sepakat klasemennya Musa tetap di atas Nabi Khidir. Sehingga yang berlaku ya tetap ilmunya Nabi Musa bahwa membunuh anak kecil tidak boleh, merusak perahu milik orang lain tidak boleh. Karena Allah tetap lebih respect dengan ilmunya Nabi Musa. Nabi Khidir tetap ilmunya nggak dipakai, meskipun dia disebut hakikat. Karena ilmunya Nabi Khidir itu ngani ngoyo. Ngani ngoyo wong ape mutus tok ngenteni nginceng Loh Mahfud. Lah sing iso iku sapa? Barang ra mungkin kok. Makanya Nabi Khidir terakhir menutup kalimatnya وما فعلته عن أمري. ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. Aku dhewe nglakoni ini ya ora roh, wis ditakdir nglakoni ngene wae. Dadi akhirnya Nabi Khidir ya ora paham. Jadi وما فعلته عن أمري itu terakhir kira-kira artinya saya sendiri tidak melakukan ini karena inspirasi saya sendiri atau keputusan saya sendiri. Tahu-tahu saya ditakdir melakukan. Karena pas itu Nabi Khidir disetting semuanya dengan ilmu hakikat, yaitu bayi tadi memang كتب كافرا. كتب kenapa? كافرا. Memang dia nanti kalau umur nanti tua ditakdir mati kafir. Daripada mati kafir nanti, ya sudah mati sekarang. Tapi nggak mungkin kan ada syariat daripada soben beling pateni kecil. Ora ono syariat, tetap ikut Nabi Musa. Makanya kata Ibnu Hajar Al Asqalani, itu uniknya Allah sama para wali-walinya. Wali itu keliru lah, itu tetap disenangi Pangeran. Terus Pangeran nabi ini yo kecil-kecil kan, yo banyak wong. Terus keempat kan. Tadi kan saya punya contoh tiga, ini contoh keempat, ini terakhir. Akhirnya kok ilmu ora cukup, tetap malah bingung nggak? Nabi itu minggat itu boleh enggak? Tanpa pamit, minggat itu pergi nggak pamit, itu boleh enggak? Tidak boleh. Rasulullah meskipun kayak apa disakiti di Mekah itu tidak pernah minggat, tidak pernah hijrah. Saya ulang lagi, karena butuh izin. Tapi Allah pernah punya kekasih yaitu Nabi Yunus. Nabi siapa? Yunus. Itu Quran meredaksikan ya أبق. أبق itu terjemahnya apa? Minggat. Kalau pergi juga ada. Tapi ini Allah meredaksikan itu أبق. أبق itu ya minggat. Nabi Yunus itu dakwah di daerah Nainawa ya. Nainawa itu ya Babylon sana. Kampungnya namanya Nainawa. Ya daerah Babylon. Babylon itu kalau di geografis modern ikut Irak. Ikut mana? Irak. Jadi Kufa, Basra, Babylon, terus siapa itu yang mengalahkan pasukan Yahudi dulu itu Bukhtanasor, Nebukadnezar itu ikut mana? Babylon, apa? Babylon. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. Makanya kalau ulama-ulama melihat Irak kacau sampai sekarang itu tidak kaget. Irak itu أرض ملعونة kalau di kitab-kitab. Bumi yang memang sudah terlaknati mulai dulu. Sehingga ketika ada kasus Saddam Hussein sekarang itu lama tidak kaget. Zaman Rasulullah Sugeng itu Irak itu termasuk sudah bumi yang هناك الزلازل. Di sana pasti banyak fitnah. Fitnah pertama yang dicatat sejarah adalah موت الحسين apa? Kapundhute Said siapa? Husain di Karbala. Era Imam Syafi'i adalah zaman mihna, ulama dibantai karena dipaksa mengatakan Quran apa? Makhluk. Terus konflik-konflik sampai era Saddam Hussein, terus era sekarang jadi. Lah, kita-kita ini ulama sebenarnya tahu tarikh itu. Tapi di era modern kan dianalisis karena campur tangan ini itu, ya sudah lah. Saya goblok pun aja daripada mau bantah-bantahan malah rakam. Ibu goblok, ibu pinter. Nah, sekarang kan analisisnya kan, wah, ini ada campur tangan pihak ketiga diciptakan ya saunu ini. Ya kalau intelijen harus ngomong seperti itu. Kalau kita seperti ulama memang dari dulu dicap Nabi هنالك الزلازل والفتن. Saya teruskan. Nabi Yunus itu dakwai kaumnya itu lama sekali dan tidak iman. Nah, semua nabi kalau kaumnya tidak iman itu diberi hak Allah ngancam akan adanya azab apa? Ngancam akan adanya azab. Nabi Yunus ngomong gitu terus ini. Nanti kalau kamu tidak iman, itu pasti kena azab. Anggap saja dia ngancam gitu sudah berbulan-bulan. Singkat cerita, azab baru tinggal 3 hari lagi. Ayo nang iman, tinggal 3 hari lagi. Ya kira-kira dia ngomong misalnya Ahad, berarti Ahad, Senin, Selasa, atau kamu milih Selasa ya Rabu, Kamis. Singkat cerita, Ahad itu dia gak kuat. Wah, semuanya kurang 3 dino kaumku tetap ora iman. Mangkel asem, minggat deh. Minggat ya, jadi kalau minggat kan nggak punya tujuan, so asal pergi jauh saja. Ada perahu, sekenanya dia naik saja. Namanya minggat nih. Kalau bawa bekal terencana, bawa visa, paspor kan plesir namanya. Jadi minggat itu ya enggak, ya sekenanya. Nggak persiapan. Singkat cerita, sampai ikut perahu nelayan tadi, terus zaman itu ya ada mitos kalau ada gelombang yang nggak wajar, pasti ada orang minggat. Terus ditanya siapa yang minggat, Nabi Yunus kan orangnya jujur, "Saya," katanya. Ya sudah, yang minggat terus dicemplung gitu. Ya, terus ada yang agak baik, ya jangan gitulah. Ini kan kita semua butuh selamat, judi dulu. Terus judi satu lagi ketemu Yunus. Coba mungkin salah udahnya, judi lagi ketemu, sampai tiga kali ketemu Yunus. Makanya فساهم فكان من المدحضين, judi dia kalah, kemudian tenggelam. فالتقمه الحوت وهو مليم. Terus dia diuntal, ditelan oleh ikan nun. Nah, di situ ikan nun digambarkan saking besarnya itu. Dan ini uniknya Allah sama kekasihnya. Sudah Allah menyalahkan tapi unik. Ikan ini kan itu sama Allah dikasih instruksi. Kamu nggak boleh makan dia, dia kekasih saya. Terus ketika di tengah di perut apa? Ikan, dia kegelapan. Terus Nabi Yunus cita-citanya satu, "Ya Allah, kalau saya sumpek ini saya tidak bisa baca tasbih." Akhirnya sama Allah disulap perut ikan itu jadi masjid. Jadi dia di dalam perut ikannya santai saja, tetap wiridan santai. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من. Ya dia santai aja wiridan karena perut ikan bagi dia adalah masjid. Ya dia disalahkan Allah karena أبق tadi minggat hijrah tanpa pamit. Tapi juga dibela-belain Allah, ikan tadi tidak boleh nelan. Ini perlakuan Allah sama orang yang bikin. Tapi karena dia nabi, uniknya apa? Dino Ahad itu kaumnya do nginceng omahe Nabi Yunus. Rame-rame nginceng. Lucunya cara nginceng gini. Nak Yunus ning omah berarti bodoh. Ngomong ana ada kok dene tengok-tengok. Bareng diinceng, Nabi Yunus juga ada. Oh, tenan ono azab. Mulane wong ra wani ning omah. Itu uniknya Pangeran. Jadi mau dene ra minggat ya salah. Mau dene ora minggat berarti kaum jare ono azab kon gempa bumi, likuifaksi, kok dene ning omah. Lah nek ono tenan ra mlayu. Nyatane gak mlayu. Jadi bawa didesain minggat. Tapi Nabi kan jadi salah, Nabi juga ora pamit. Makanya masyhur, saya itu punya kitab karangannya Habib Alim Allamah, babanya Habib Anis, Habib Ali bin Husain yang ngarang apa? Ali bin Muhammad bin Husain karang yang disebut Duror itu. Itu diantara doanya gini. Tapi jangan tiru loh, biar awali. Aku rawani niru. Cuma saya hafal secara ilmu, tapi saya tidak berani. واجعل سيئاتي سيئات من أحببت. Ya Allah, jadikan kesalahan saya itu kesalahan orang yang Kau cintai. Terus pokoknya salah lain jadi Pangeran kadung seneng, salah lain ya sampai wae wong seneng. واجعل سيئاتي سيئات من أحببت. Terus kayak kowe lah dimanja wong tuamu, anak paling disayang. Salah wae lucu. Kowe cah cilik. Kowe seneng cah cilik. Salah wae lucu. Mecahno gelas ya lucu, tiba ya lucu. Tibane cah tua-tua. Terus jelalatan, mulane tiba. Nah, itu barang kaum nginceng omahe Nabi Yunus gak ono wong. Wah, berarti azab mau turun betul. Andai kan azab tidak jadi turun, pasti Nabi Yunus berani di tenang. Wes. Bareng mulai malam Kemis, wah, azab itu sudah kelihatan. Ada puting beliung, ada apa, sudah jelas pasti ada azab. Kaum di lapangan tobat. Tobat finish. Secara bal-balan menit-menit apa? Terakhir. Wes, ambek Pengeran ditompo berarti. Wes gak sida tak azab wong kowe tobat. Singkat cerita, Nabi Yunus hari ketiga atau apa dia selamat. Pakai versi yang umum saja. Selamat فالتقمه الحوت وهو فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Akhirnya dimuntahkan sama ikan tun tadi, terus dia keluar. Barang keluar tanya-tanya kabar, gimana kabar kampung Ninawa, baik-baik saja. Kabar aman mulai karena dia tahu kalau orang bohong itu dihukum mati. Padahal dia bohong, katanya Kemis itu ada azab, ternyata kampungnya baik-baik. Padahal baik-baiknya karena mereka. Jadi masyarakatnya nyari dia karena mau iman. Si nabinya gak berani pulang karena nanti dihukum mati. Itu Pangeran nabi kekasih itu dia. Pangeran yo guli. Oh, itu beda-bedaan. Wong kekasih Pangeran, Pangeran. Aku ora dipito langsung diadab. Jadi Pangeran kekasih itu beda. Ora koyo akhirnya sebenarnya saya mulai. Wah, nak mulai aku disiksa. Perkara nih, kalau pembohong gue dihukum mati. Masyarakat yang boleh tenan, mereka malam Kemis ku ono azab tenan. Terus do tobat. Ini disebut فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا. Gak ada kampung yang saya azab kecuali kasil tak azab, kecuali kaum Nabi Yunus. Aku wis meh ngazab lho, pas menit terakhir tak azab tobat. Akhirnya nasi itu aja Pangeran. Iku kaum Nabi sinten? Iku yo barokah minggate Nabi Yunus. Lah iku nabi. Wong keliru kok barokah iku nabi. Umpama Nabi Yunus ora minggat, kaumnya berpikir Yunus bohong. Wong ape ana azab kok thenguk-thenguk ning ngomong. Tapi pas minggat tenan yo disalahno Pangeran, minggat kok gak paham. Hikmat. Amalane kira usah protes. Wali itu beda, kekasih Pangeran itu sama dengan sing dialami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ning Sulhul Hudaybiyah. Semua perjanjian itu salah secara hukum fikih. Bukan salah lagi, sangat salah secara ukuran fikih. Sehingga semua sahabat itu protes kecuali Abu Bakar As-Siddiq. Cuma semuanya ngomong Umar, tapi semua sahabat akhirnya ya. Coba di antara perjanjian gini. Pertama kan enggak, biar sama enggak terlalu jadi teroris, enggak terlalu jadi ekstremis. Memang ya usah jadi teroris, ya usah terlalu jadi teroris. Semua itu mungkin kan, dunia semuanya mungkin. Singkat cerita, Nabi itu sudah di Hudaybiyah. Hudaybiyah dengan Mekah kan tinggal sekitar paling 40 kilo. Saya pernah itikaf di masjid yang pernah dipakai Hudaybiyah. Kan sekarang jadi miqat ya, termasuk miqat umroh di Mekah kan apa? Hudaybiyah kan miqat di yang terkenal kan apa? Ji'ronah, Tan'im, Hudaybiyah. Itu perjanjiannya tuh gini. Perwakilan dari Quraisy namanya Suhail bin Amr, siapa? Suhail bin Amr. Perjanjiannya gini, "Muhammad, kamu tidak boleh masuk Mekah. Kamu boleh masuk Mekah itu tahun depan." Padahal Nabi sudah bilang ke para sahabatnya, "Ayo kita umroh." Dan diberi hak umroh. Tapi setelah sekitar 40 kilo masuk Mekah dicegat sama orang kafir Quraisy. Lah, Nabi ya sakit tenan. Nabi kadung mentafsir, memberi berita gembira, "Saya mimpi kalian masuk tanah haram آمنين محلقين, aman semua. Semuanya bercukur gundul atau mencetak rambut." Pokoknya kata sahabat senang sekali karena mimpi Rasulullah tidak pernah apa? Tidak pernah salah. Bareng di situ, di antara perjanjiannya, هذا ما كتب لي محمد رسول الله. Ini perjanjian yang ditulis Muhammad Rasulullah. Kata Suhail, "Hapus kata Muhammad Rasulullah. Kalau saya tahu kamu Rasulullah, tidak saya perangi. Tulis Muhammad bin Abdullah." Kata Rasulullah, "Ya Ali, hapus tulisan Muhammad Rasulullah." Kata Ali, "Tidak, saya tidak akan menghapus setelah Muhammad Rasulullah." Saya tapi unik. "Hapus gak popoli, masih gua hapus, aku tetap Rasulullah." Oh, tulisan lagi. Jadi Nabi ya rileks saja. Tapi Ali katanya, "فوالله ما أنا بماحيه أبدا." Saya tidak akan menghapus tulisan itu selamanya. Kata Nabi, "Benar gelem gapus. Tanganku duduhno, aku sing gapus." Nabi kan umi, tidak bisa baca terus. Tangannya Nabi sendiri yang dilewatkan Ali ke tulisan itu sehingga terhapus. Nabi ya rileks, "Li, wong tulisan wae, aku lagi tulis Rasulullah ya tetap Rasulullah." Nabi masih rileks. Terus perjanjian kedua, kalau ada orang kafir Quraisy masuk Islam harus dikembalikan, karena berarti keluar dari habitat. Tapi kalau sudah Islam kok masuk kafir lagi harus dibiarkan, karena berarti kembali ke habitat. Nabi bilang, "Ya nggak masalah." Semua perjanjian itu merugikan Islam. Itu secara fikih pasti salah. Akhirnya Umar itu protesnya keras sekali. "Ya Rasulullah, apa engkau masih nabi? Utakai senang. Apa engkau masih nabi?" Dan Nabi saya santai, "بلى, ya saya masih nabi. Tapi kenapa kamu hinakan kita dan memberikan kehormatan pada orang-orang kafir itu?" Jawabnya kan Nabi lucu. "Ya agama itu kayak Pangeran. Masih aku perjanjian yang ngono kok Pangeran sing angkat agama iki, tenang wae." Kanjeng Nabi itu perjanjian gue manusia gampang. Jadi Nabi itu sangi imannya Allah tetap يعز هذا الدين. Allah pasti memuliakan ini agama. Apapun perjanjian yang diciptakan manusia. Makanya bapak saya, Mbah Mun, guru saya itu. Ngaram-ngaram tenan mikir Islam. Islam mbok pikir haram, ono sing duwe. Ben ngono. Dunia rusak kok apa ben tetep Islam ku mulia. Rasah mbok pikir wis keliru-keliru lah perjanjian dunia keliru lah. Lu coba Uni Soviet kayak apa hegemoninya? Kayak apa kuatnya Uni Soviet? 100 tahun mengkooptasi Uzbek, Tajikistan dan, tapi apa bisa menghilangkan keimannya orang Uzbek Ceknya? Ketika Uni Soviet bubar, langsung malah negara-negara itu jadi persemakmuran yang negara apa? Islam. Indonesia kayak apa? Dikooptasi PKI, dijajah Londo 350. Mbah Soleh darat alim itu zaman Londo, buyut-buyutku alim zaman Londo. Iku mondok Mekah ya alim. Zaman PKI ada wong alim. Saya kira yo, zaman Islam Nusantara apa ono sing alim koyo. Jadi Islam menarik zaman mesti regani negara, zaman di negara negara terus mul. Karena ini agama milik Allah. Punya ketahanan yang luar biasa. Sebenarnya dari Nabi tentang kayak perjanjian salah lah, tidak apa-apa. إن الله تعالى أعز هذا الدين. إن الله تعالى لا يضيع دينه ولا يقدس. Pokoknya Pangeran ra bakal ngebar agamanya ora masalah perjanjian keliru lah. Perjanjian ketiga itu semuanya merugikan Islam. Tapi apa kata Abu Bakar ketika protes Nabi gak dijawab? Datang ke Abu Bakar. Menurut kamu gimana? Jawab Abu Bakar lucu. Makanya ini menunjukkan, makanya kenapa ahli sunnah berkeyakinan أفضل الصحابة itu siapa? Abu Bakar. Jawab Abu Bakar, wes Amar, perjanjiannya keliru lah, wes ah, keliru lah, kayak gremeng-gremeng santai gremeng. Tapi لا تدخل بينه وبين حبيب. Kamu jangan masuk wilayah yang itu hubungannya orang yang terkasih sama kekasihnya. Wes gak masuk akal lah, semuanya menengah. Ya sehingga ya sudah Allah punya. Ternyata, nah, perjanjian keempat ini yang agak Nabi hanya minta gini toh. Itu saya turuti semua, tapi saya minta satu hal, kata Nabi. Bolehkan diskusi tentang Islam terbuka. Makanya diskusi terbuka itu baru kata Nabi. Jangan larang orang mendiskusikan Islam. Itu dok mintanya. Oke, dari Suhail, diskusi wae pikiran Suhail kan, mau diskusi wae. Enggak masuk Islam, diskusi. Jangan larang orang yang membicarakan Islam secara terbuka. Ada kata terbuka. Dari Suhail, oke, nggak masalah. Itu toh, yang itu pun nggak jelas menentukan Islam apa? Enggak. Akhirnya apa yang terjadi? Darun Nadwa, tempat-tempat pertemuan, cara saat ini gerdu, gedung parlemen, semuanya itu diskusi. Sajane Muhammad itu sopo? Konsep Islam itu. Dan semua yang cerdas juga. Sajane ya bener Muhammad. Membawa tuh banyak goblok tenan. Wah, ini goblok tenan watu kok di terus nak Yahudi. Yahudi ora bener bisa, Nasrani ora bener, Pangeran atau wah diskusi. Suwe-suwe saya diskusi sepakat. Jadi tetap bener Muhammad. Tetap bener Muhammad. Akhirnya hasil diskusi itu akhirnya mereka membatalkan perjanjian sendiri. Perkara baru kayak apa? Malah Nabi ketika balik di Medina, Umar dia protes, sempat protes yang dalam. Oke ya Rasulullah, saya nerima konsep Anda, tapi saya menyisakan satu pertanyaan. Jadi jenengan ini ono ayat sing nunjukno لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رءوسكم. Lah kok nyatane ra sido mlebu Mekah, malah kita terusir kembali lagi ke Medina. Lha iku Nabi yang agak lucu ngendikan. Mar, ning ayat iku ora gak ono taune. Apa ono ayat iku tahun iki sing ngate tahun iki ra kuwe. Jadi Nabi iya ora ono taune ya. Jadi ora ono taune kok tahun iki dhewe kan kira-kira. Ayat itu kan gak ono taune, kemarin sing kira nafsiri tahun ini. Wong awam suatu saat kamu akan masuk Masjidil Haram. Tapi kan gak ono taune ayat itu. Apa di ayat itu ada tahunnya, Umar? Dan Allah bilang tahun ini ya enggak, ya sudah, kalau nggak ada tahunnya ya pokoknya mesti kapan-kapan terjadi. Tapi rasa itu. Sugih rugen kan gak ono taune, ora saya. Mau aku ndongakno sugih tapi tanpa tahun. Iso suwi. Nah, akhirnya apa yang terjadi? Ada diskusi masif di Mekah. Setiap yang cerdas, setiap Nabi tanya, Abu Sufyan siapa? Nabi mau komentar gini, sama siapa teksnya? مثله لا يجهل الإسلام. Kalau Islam sudah didiskusikan, otak secerdas Ikrimah bin Abi Jahal, secerdas pasti tidak bodoh tentang Islam. Maknanya pasti akal yang waras memilih Islam. Wah, akhirnya Islam jadi masif. Ya sudah, karena Islam sudah masif, tokoh-tokohnya cenderung Islam, akhirnya perjanjian itu dibatalkan sendiri. Akhirnya ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Akhirnya mereka berbondong-bondong masuk. Itu artinya apa? Nabi udah perjanjian, cara fikih keliru wae, cara fikih, cara dohire keliru wae, tetap barokah karena punya hubungan khusus dengan Allah Subhanahu wa taala. Makanya لا تدخل بينه وبين حبيبه. Itu kan kayak ya sudah seperti itu. Di Pangeran, makanya Sayyid Ali itu Sohibu Simtid Durrah nak dungo, di antara doanya واجعل سيئاتي سيئات من أحببت. Jadikan, ya Allah, kesalahan saya kesalahan orang yang Engkau cinta. Karena ulama nyontono ngene, saya kira Nabi Adam ambek iblis itu podo salah itu, enggak jawab. Podo salah, iblis itu salah bodoni Nabi Adam, Nabi Adam salah dilarang mangan wit khuldi tetep mangan. Mau terima rayuan di sinten? Iblis. Tapi wong piye-piye Pangeran seneng Nabi Adam. Sediluk diusir bar ثم اجتباه ربه فتاب عليه. Bar langsung Adam ora metu kok swarga diwarai. Dam, kepengen tak sepuro nggih, tak warai dongane. Iblis tak diwarai. Mana kena donga, rompan. Jadi mana ke ya pokoknya wong disenengi menangan. Lah kayak kowe donga iku, kowe ora bakat wali, biasa wae, mau iki cerita. Ya sudah seperti itu. Ya, tapi emang ya sudah seperti itu. Nabi Adam itu urung pati keusir tenan iku فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب. Jadi urung terlalu jauh dari surga. Kemana lagi pas pertama medun ke bumi sampai Allah diwarai beberapa kalimat sing dadekno di sepuro. واجعل سيئاتي سيئات من أحببت. Ini penting kalau atur. Mulane wilayah-wilayah kenabian itu wilayah yang kita tidak pernah tahu detailnya, tapi kita yakin Nabi itu para kekasih Allah. Dan agama Islam itu juga agama paling diridhoi. Maka di zaman apapun, kecewa apapun dengan perjanjian dengan negara maupun dengan dunia, Islam tetap di rumah Pangeran. Itu ora usah kuat. Mikir Islam ku keliru. Nangit mayo oleh nak mikir keliru. Agama Pangeran kok pikir. Saya masyur. Sayyidina Umar itu kan khalifah paling sukses masalah futuhat. Di masalah apa? Futuhat. Dan Ibnu Umar setiap jalan-jalan itu dibully sama orang-orang. يا ابن عمر, ya kamu itu minta sama bapak kamu supaya dia nyebut penggantinya siapa. Atau bikin suksesi lah. Jangan kok dia khalifah sukses kemudian tidak jelas juntrungannya. Kan dia tetap mati suatu saat. Saking gak kuatnya Abdullah bin Umar, matur, "Ya Abah, engkau harus suksesi siapa ya pemimpin setelah jenengan." Lah kenapa? Orang-orang bilang kalau ada orang misalnya penggembala kambing terus ditinggal gelanggang, itu dianggap dosa karena kambingnya pasti kocar. Apalagi ini urusan umat. Kamu tahu-tahu mati sebelum suksesi, ini pasti kacau. Umar langsung marah. Agama Islam itu gak sama dengan kambing, kata Umar. Agama Islam agama Pangeran, mesti diurusi Pangeran. Aku mau khilafah. Aku mau sukses. Ben aku rasah mikir. Engko ora diurusi Pangeran. Jadi Umar itu justru sangat hormatnya sama Islam itu dengan cara gak mau mikir Islam. Gak mikir berarti gak khidmah ya, tetap mengkhidmati Islam. Seperti saya ini kan yang khidmati Islam lewat mulang. Tapi ora tau mikir nasib Islam. Islam ora kondang piye? Ditinggal Abu Bakar mlaku, Umar mlaku. Wali Songo mbek kowe rak mulya Wali Songo. Saiki jurus mudin yo mlaku, jurus KUA yo mlaku. Jurus mubalig sing kadang matre ku yo mlaku. Berapa kiai sing jadi oknum perkara proposal? Ya agama yo. Wong bapak udah konco kiai mudin, anaknya mondok. Bareng saking suwene dadi mudin, zaman itu mudin urung entuk gaji kono negara. Anaknya yo dhuwit mending spontan. Cung, cung, ora ono mati kok dhuwit. Mergo ora ono mati ra entuk rezeki. Cung, kamu mati kok dhuwit. Ngono iku agama ya ra piye coba. Mergo agama iki diurusi Allah. Ayo, nabi palsu ping pira wae, mulai Musailamah sampai Musotek sampai Lia Eden. Kurang lagi. Mulai wali palsu, kaya Romo Doso, Romo Sopo. Wah, ono kabeh ora masalah. Uni Soviet kayak apa mengkooptasi Ceknya Uzbek. Akhirnya ya kalah Uni Soviet. Jadi Ceknya Uzbek jadi negara nopo? Islam. Kayak apa Donald Trump, Islamofobia. Tapi sekarang orang Amerika malah berbondong-bondong masuk nopo? Islam. Kayak mbok pikir malah Islam mbok konsepi malah rusak. Mereka terus di metodologi. Harusnya penyebaran Islam itu begini. Harusnya Mbah Mungkira Pangeran ngomongnya harusnya. Wong Islam kadang mlaku ya lewat mudin. Ya. Saya itu punya santri, ini kisah nyata. Itu lahirnya di Bali, itu bisa baca Fathul Mu'in. Lahirnya di Bali. Bahkan dia ketika SD itu tukang mimpin lagu Hindu. Lagu Bali apa Hindu apa Buddha? Hindu. Karena dia ketua kelas, tapi Islam. Semua semua. Jadi dia ikut. Gara-gara apa? Jadi bapak itu bakul sate neng Bali. Ya bakul sate, berhubung sukses, ponakane misalnya ini diajak orang Madura kan, aslinya orang Madura. Setelah kampung itu menjadi kampung Muslim, lama-lama berkebutuhan punya mas. Berhubung ke sana kiai ono masjid mosok ora wong alim. Akhirnya anaknya di pondokno di Jawa. Pondokno di Jawa iso maca Mu'in, terus ngaji sama saya. Jadi saya iya, neng Bali ono wong ora Mu'in, ya ono santri di Bali maca Fathul Mu'in. Ning Jawa kadang wong ora iso maca Mu'in. Jadi cuma bakul sate muter. Era kayak Islam di Indonesia gara-gara pedagang Gujarat, meskipun sejarah itu diperdebatkan ya, gara-gara dagang, karena mereka Muslim ya akhirnya menyebarkan apa? Islam. Jadi semudah itu Allah, termasuk konflik Ali bin Muawiyah itu barokahnya sama susahnya konflik itu masih banyak barokahnya. Sayyidina Ali sama Sayyidina Muawiyah, karena kita ahli sunnah ya tidak menyalahkan salah satu madzhab ahli sunnah ini. Itu barokahnya beliau konflik itu banyak sahabat yang migrasi. Ada yang ke Cina, ada yang kemana-mana. Termasuk yang diyakini para sejarawan, ada yang ke Selat Malaka, termasuk akhirnya sampai ke Baros itu. Barokahnya orang nggak nyaman di Yaman itu, di Syria sama di Irak. Jadi Allah ngendikan marojal bahraini napa yaltaqiyan. Dua mata air itu dipertemukan. Itu banyak muara sungai, sungai-sungai itu bermuara teng napa? Laut. Kados kali Kapuas, kali pundi-pundi ini sawangane bermuara teng laut. Yaltaqiyan di sawangane ketemu. Tapi itu semua hanya fi ra'yil apa? Ini dalam pandangan. Kulo nate banyak ngaji tenggene kitab-kitab karangan Imam Rozi. Imam Rozi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Jadi Quran ini wahyu, dia mesti bener. Tapi piye wae Quran itu bahasa. Ini rungokaken ya. Jadi Quran piye wae napa? Bahasa. Jadi mungkin sampean ben gak kaget. Mungkin sampean gak kaget wong imane sampean iman mokong, ora pati paham lah iman apa? Mokong. Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mbek Quran. Nak generasine kula jenengan ra iso jawab, kok anak putune jenengan wis ra iman mbek Quran. Iman raturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten ya. Ketika banyak ilmuwan, ilmuwan itu bisa dari orang Islam piyambak, dari orang Barat, baik itu sekuler, orientalis, Kristen, Katolik, macam-macam. Ketika banyak ilmuwan itu penemuannya lebih diakui secara ilmiah ketimbang tulisan-tulisan agama, itu kan menimbulkan keguncangan. Keguncangan. Ndadekno iman iku oleng. Misalnya ngeten sing terkenal. Mungkin jenengan sering pireng. Nabi nate dawuh bulan itu ning langit ketiga. Nah, srengenge ning langit keberapa? Enggak, terus terakhir langit terakhir itu sing dinggoni Jibril. Oke. Terus ketika wonten berita bahwa para NASA Amerika itu bisa naik bulan. Rata-rata kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning gone bulan tak tok pamit mbek Jibril ngono ae ora mesti dibukakno. Dibukakno ngenteni diinterogasi. Sik, iki sapa Muhammad? Muhammad mbek sapa Jibril, bukakno. Itu satu contoh. Kula dek dalu ngaji kalian santri-santri, kula terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafat ngene lughat iku terus diimani nganggo karepe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Lughat ya bahasa iku diimani menurut karepe dhewe. Ora menurut karepe ilmiah. Contohnya gampang kan. Sampean bayangno langit itu apa? Langit itu satu wilayah, ya, satu area sing dinggoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kamane bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ono kabar nak bulan ning langit ketiga kok terima menuso tok bulan, terus sampean ora percaya. Gue dianggap masuk wilayah sing wis wilayah Jibril. Padahal tidak begitu. Masalah istilah sama itu istilah lughat. Terus Imam Razi menjawab, sama itu istilah lughat. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama. Sampean sing nate kaji, sing numpak-numpak pesawat. Kulo nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampean ndelok dhuwur nggih langit, ngisor nggih napa? Langit. Sampean nak buka teng pesawat king jendela. Delok ngisor ngeten nggih langit, delok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة كشجرة napa طيبة أصلها ثابت في الأرض وفرعها napa في السماء nggih. أصلها ثابت napa في الأرض وفرعها napa في السماء. Kalimah thayyibah iku kaya wit sing thayyibah. Ini ku wit kurma. أصلها ثابت في الأرض. Akare wit kurma menghunjam ning bumi وفرعها في السماء. Cabang-cabange utawa dahane في السماء. Ya, artinya kan sederhana loh nggih. Wit kurma ku dahane في السماء. Sama artinya mosok koyok bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh. Wong dahane wit kurma في السماء. Jadi كشجرة apa? طيبة أصلها ثابت في الأرض وفرعها apa? في السماء. Sama to mriku mosok artine langit sing enggak terjangkau. Wong artine koyok wit kurma sing akare menghujam ning bumi وفرعها napa? في السماء. Dahan-dahan utawa cabange في السماء. Sebab itu istilah sama tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nak sama delok teng Munjid, teng kamus-kamus مطلق العلو, sesuatu yang atas itu sama. Paham gitu? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ini iman itu dibarengi mbek ilmu. Nak cara ilmu falak, cara ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas, kita ngalami siang. Ketika kita di bawah, kita ngalami malam. Ora kok srengenge ambles ning bumi ini mboten. Lah nek srengenge ambles ning bumi logikane kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gede, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Nah, tapi kenapa istilah-istilahnya kok حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة. Nak wis wayahe sore, kowe ndelok srengenge sawangane ya surup ning mata air. Iku angger sore sampean delok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean delok srengenge ya sawangane ambles teng laut. وجدها تغرب في عين حمئة. Lah itu jalan keluarnya apa ya? Kayak Imam Suyuti ini في رأي العين sawangane. Oh, jadi piye wae Quran itu pakai lugat, jadi balik ning istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane في رأي العين. Ya podo. Kaya air tawar ambek air asin. Sawangane ketemu, nyatane keudek-udek. Wong songko sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing. Dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Jadi ahli fisika nu paham betul. Benda mbok adu kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Kok kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok, hakikate ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge في رأي. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori في رأي العين. Gini ku sawangan. Jadi niku masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan nggih. Nggih, beberapa kejanggalan dohire nas agama. Sampean kudu paham ngono. Mergo banyak sekarang misalnya kayak menuso itu ketika bisa deteksi janin. Ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu nggih. USG macam-macam mak saged ngerti janin itu lanang atau wedok. Nah, di kiai kuno ada lima perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati. Terus sing ning jero kandungane wong wedok iku lanang apa wedok sing roh Allah tok. Kiai-kiai kuno ngoten. Tapi saat ini wong paling percaya urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi saged dideteksi to. Wong falak itu iso ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampai ndelok perkiraan cuaca kira rata-rata bener. Ya betul. Musim angin, musim hujan, musim kering. Secara ilmiah gini ku wau, wong gini ku wau. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa roh sing roh apa tok. Sing mari keliru sampean nentokno itu. Lanang wedok. Wong Allah mau dawuh ويعلم ما في الأرحام. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. ما itu cara nahu itu mubham. ما itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. ما itu lafaz sing mubham. Apa saja, ya kan bisa terkait nasib, ya. Bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno ويعلم في الأرحام lanang wedok. Itu yang bolak-balik nah, mulai mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu buat makna ini menurut karepem dewe. Iwak tunggale Allah dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله napa رزقها, kabeh sing gremet ing bumi Allah nanggung rezeki ini. Cara Allah mulai ambekan ya rezeki, sampean ngirup oksigen ya iwak, akal-akalane sampean bang rezeki dhuwit iki. Sehingga ketika kira di duit terus janggal, jare وما من دابة في الأرض إلا على رزقها, apa aku ra duit, ra beras. Nah, itu jenenge maknani Quran menurut karpe dewe. Nah, semarin rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karpe dewe. Niki akan sangat ya. Jadi ada masalah-masalah agama sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut karpe dewe. Ini wow, misalnya wonten dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها, asal jenenge dabah, pokoknya makhluk urip mesti dijatah rezeki masing masing. Rezeki ku cara Allah nggih mulai ambekan, udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa niku rezeki. Tapi menuso di bayangan dewe rezeki ya duit. Duwe beras kathah. Nak panen kah? Kathah. Tapi menuso itu pengetahuan menuso, mulane jare Pangeran وكان الإنسان ظلوما جهولا. Menuso ujung-ujungnya iku ya zalim ya bento. Jadi جهولا itu jahil itu maknane bento. Nak جهولا banget bento bentone. Lah kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rizki ku artine duwe akeh. Pangeran ngelingno, duwe akeh kowe stroke yo ora iso nikmati. Ya sumpek. Nggih mboten? Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh, apa-apa akeh. Terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa ya sumpek. Sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi, potensi kecelakaan. Makanya Allah ngendikan tentang surat Isra itu menuso oleh ngelingno nganggo teori teori potensi. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر, kok Allah ngelingno, kowe kok ning bumi ngerasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami. Iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tenggene surat Isra itu diulang-ulang. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم قاصفا من حاصبا من bolan-bali ini. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, iso wae setiap saat kowe kena angin liung, kayak angin beliung. Kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sakjane kita umpama anut Quran iku urip ku yo gampang syukur tapi yo ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nak thenguk-thenguk ning omah sawangane akeh selamat. Lah wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih betul. Tapi manusa kedikte jahule bentone wow. Sawangane kecelakaan numpak pesawat. Numpak Adam Air sawangane kecelakaan. Nak ora sawangane selamat. Lah wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Yang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5000 bab 12. Itu jenis jahula. Menurut saya akeh bentone. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Ya tuh galerian sederenge era tsunami Aceh, sampean bayangno wong kerem ning laut, nggih mboten? Saiki entek teori kerem ning laut. Lah wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek eh? Kerem manusa bento. Yang saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pangeran ngelingno, jare sapa? Tsunami ya kerem tapi ning darat, nggih mboten? Jadi Pangeran ngelingno bolak-balik. Kalau nate ngaji teng Jogja ngoten. Manusa iku bento, saking bentone iku nak ngomong ya karepe dhewe. Mulane ketika Allah nurono إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. Allah iku gak isin nak sekedar nyontokno barang-barang cilik kaya nyamuk. Tapi manusa saking bentone ngoten, ambek macan wedi. Usahane diterkam macan mesti mati nih. Ambek badak wedi. Usahane diterkam badak ku akeh mati. Padahal sedikan, rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten? Kabeh ahli medis, ahli ngerti nek wong jarang. Wong sing mati diterkam macan menawa mulai Nabi Adam sampai kiamat kena dihitung, nggih mboten? Tapi nak mati mbek kuman, rak barang cilik. Nggih mboten? Tapi manusa wedine rak mbek barang-barang gede. Ana macan do mlayu. Jare sapa saiki wong mati kok pitik flu burung ngono. Lha iku betapa bodhone manusa, gara-gara macan budi iso nyakar kowe wedi. Tapi nyatane macan mboten mateni. Sing mateni malah penyakit sangka pitik terima flu burung. Lha iku betapa ظلوما جهولا. Jadi manusa iku ngomong-ngomong kira-keliru. Mau sawangane tok. Blunder-blunder. Mulane Pangeran nak nyipati manusa wis dolim bintu. وكان الإنسان ظلوما apa? جهولا wis dolim napa? Bintu. Oh, menjen dituruti ngoten klira-kliru. Jadi ngomong-ngomong jebule klira-kliru. Paham ya? Iku saniki kok sampean ketambahan ilmu anyar, sesuatu itu ono sing kaitane napa في رأي العين, mau sawangan. Sebagian ilmu manusa ya mau nuruti napa sawangane, ora nganti itu ilmu hakikat. Sebab itu cara ilmu-ilmu tasawuf terus ilmu dibagi telu, wonten syariat, wonten tarekat, napa wonten hakikat. Mergo nek umpama nuruti syariat tok, wong mau sawangane tok. Ya sawangane wis salat, wis sujud. Jebule atine ra melok sujud. Atine berontak ene Pangeran. Artine sujud kan wong tunduk kabeh ning خيره وشره من الله. Jebule sawangane sujud tapi grundal-grundal mbek Pangeran jenenge sawangane. Mulane terus wonten ilmu hakikat, ora oleh mau nglakoni syariat tok, kudu ana hakikate. Muga ora ana hakikat ya ngoten niku wau. Mau barang mau amen sawangane tok. Sawangane sedekah jebule bar gaya mbek unda-tunda. Dadi sampean nak nganggo ilmu hakikat kan ngerti, manusia mau koyo dakon. Jadi sampean sedekah carane ikhlas itu gampang. Nemen gampang. Cara sampean nganggo ilmu hakikat, ikhlas itu sesuatu yang sangat mudah. Malah kowe ora ikhlas itu sing janggal. Lho nggih kula sering ditangkliti, "Gus, ikhlas kok angel." Lho cara aku malah gampang ikhlas timbang ra ikhlas, gampang ikhlas. Kowe anggere ikhlas angel berarti ilmu untuk syariat tok. Nah, ilmu mesti hakikat, mesti ikhlas. Bukan mungkin ra ikhlas, mesti ikhlas. Misalnya ngeten nggih. Kula niku gadah dhuwit 10.000. Nggih, cek dhuwit, cek ilmu, cek derajat. Gadah dhuwit 10.000. Sampean kalau menurut pandangan syariat, karena duit itu hasil dagangan jenengan, ya wae jenengan. Oleh tiang disekakno jenengan, wae jenengan. Gara-gara sampean ngrasa wae em lho, nak dikekno wong ya abot, nak sampean sedekah ya ngrasa iso ngundat. Lah awalnya sampean melihat itu secara ilmu hakikat, duit iki wae Allah. Wae Allah ya wae Allah, ora wekku, titipan. Dikekno wong ya wae Allah, dolanan mau ning nggonku, saiki ning nggone dekne kan selesai kan. Mulane jare Hikam, kula nu tak kenang jan Hikam. Cara Hikam, wong ra ikhlas iku bentuk-bentune wong. Enggak, cara Hikam logikane gampang. Jadi Hikam motivasi ikhlas nu nganggo ilmu hakikat gampang. Ngeten redaksine. كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Utekem lho buta kok endi? Kok njaluk opah mbek wong sing ngekeki hadiah ku piye? Contohnya ngeten iki, sampean tak kei dhuwit 100 juta. Tak kei. Sampean tak kon dagang. Bareng tak kon dagang sukses badi. Bareng badi yo opah ning aku. Kan lucu tuh nggih, wong sing ngekeki hadiah kok malah dijaluki opah. Jare Hikam, wong Islam iku iman, iso salat sebab taufike Allah. Iso haji sebab taufike Allah. Kita iso ibadah sebab taufike Allah. Lho bareng bar Allah ngekeki taufik kok dijaluki opah. Lho wah nuntut opah ambek wong sing ngekeki. Lha iku lucu atau ora lucu? Masuk akal tak masuk akal? Jadi sajane gampang supaya ke sholat ikhlas, yakin ya Allah sholat kula sebab kersane jenengan. Nggih pun apa njaluk opah wis isin dikek hadiah sholat piro-piro to. Sing mareke nuntut mergo GR, ujub. Wah, aku iso sholat. Nah, iso sholat berak swarga lho ujub. Berarti bolak-balik. Kenapa kita ikhlas susah? Mergo awalnya ilmu mbok kawal mbok ilmu syariat. Nak cara ke awalnya cara melihat ilmu hakikat, ikhlas itu gampang. Nggih mboten? Lho mboten kuwi ya tenan. Lho gampang kudu ikhlas jenengan mbek ilmu kula. Sampeyan rasakno sih. Dadi ikhlas kudu dimulai kok ilmu hakikat sih. Iku gampang. Kayak kula misalnya mulang, ya Allah jenengan negdir kula ngalim, negdir kula saged mulang. Berarti jenengan maringi kula saged ibadah. Selesai kan? Tapi nak nuruti syariat. Wah, guru sak huruf dadi 1000 dinar. Terus gampang gremeng kan kula. Ngaji gak dihormati, nyangoni sithik ora karu-karuan. Eh, mana? Gara-gara pertama mandang sing nganggo syariat, aku mulang. Berarti berhak untuk alfun apa? Dinar. Wong jare ala-ala jare mulang sak huruf e ditarik pinten? 1000 dinar. Paham ya? Tapi nak pertama nganggo ilmu hakikat, aku mulang ditakdir Pangeran, ditakdir di kesempatan ibadah. Pun kok nganti nuntut, terus aku kepikiran, jenenge nuntut, jenenge ngundat-ngundat pun mboten apa? Kepikiran. Paham nggih? Dadi saiki dilatih carane ikhlas ku piye? Ya anut ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Nah, kowe ya pertama nganggo syariat, ikhlas maksa kowe. Mesti bukti to, sampean ngrasa di dhuwit, ngrasa nglakoni salat, ngrasa mulang, tak ulang tenanan. Jebule rapati ngurmati aku. Ya tersinggung tuh. Lho, nak tersinggung yang ikhlas mboten menyangkut ngoten. Ora pantes Quran diulang kok kowe terlambat. Quran diulang kok kowe guyon. Mergo piye, standar Quran diulang kudu idza dzikrallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum. Kan benten to nggih, mboten menyangkut pribadi tersinggung mboten, tapi supaya Quran itu bener-bener zadatuhum napa? Iman. Ah, anak tersinggung syariat ono, gak ngregani wong sepuh. Nak sing kiai jadi gak ngregani kiai, kok bareng murid tua gak ngregani wong tua. Malah nyiksa ati to. Pertuntang pertun. Tuh. Nah, sampean nganggo ilmu hakikat selesai. Ora kepikiran blas. Mulane cara sing aran Hikam, sing aran Ihya, ikhlas iku gampang. Sing mari angel, kowe iku nganggo ilmu syariat. Sehingga kowe ngerasa ujub. Iku mau, dhuwit iki wekku. Ngalim ilmuku. Ngono masjid iki tanpa aku ora dadi masjid, sehingga gak dadi imam gremeng tenan. Lah, nek awale nganggo ilmu hakikat, ya Allah, jenengan Rahman tenan. Nekdir kula saged ngamal dadi pengurus takmir, nekdir kula saged dadi panitia takmir. Nggak misalnya sing dadi imam wong liya, kula alhamdulillah Gusti sakniki masjid rame, cek imame kula cek mboten penting. Butuh kula niku ramene masjid. Wong kula pengurus takmir maksudnya ngrameni napa? Masjid. Ya, takmir zaman akhir ngrameni masalah. Jadi.